Kondisi asam Jawa, pohon asam Jawa Mbah Pujan Winong punden setelah dipangkas. Yang bagian bawah ranting-rantingnya yang gede dipangkas semua, tinggal 2 ranting. Nah, sing butuh galeh asem, nah, menghubungi Pak iki lho. Mbok digawa nanti iki kayune. Kayune emang gawa nanti lek. Menghubungi Pak iki artis perkayuan Pak iki. Akeh do kenal.